Ya kurang ajar kon. Aja nglamak nang wong tuwek. Yo. Apa kate takur-takur kon? Hmm? Kate takur-takur lha apa? Aja kurang ajar, aja kurang ajar. Aja kurang ajar, aja kurang ajar. Aja kurang ajar. Kurang ajar. Ayo, kurang ajar. Wis ngalih, ngalih. Ngalih. Aja kurang ajar. Sing sopan, sing sopan. Sing sopan lho. Lho. Sing sopan.